27 Ramadan lur. Iki infone arep nek bagi takjil. Iki ning pule ya. Ning pule iki nek ronggon. Depan kecamatan Pule karo depan Koramil Pule. Iki Pagar Nusa karo apa deh? Teri. Karo Teri. Iku mesti rame lur. Wis persiapan. Kayak lalu lintas wis rame banget. Di ngabuburit sinambi ngenteni takjil ya dibagi. Kapan erang ini rame? Rame. Daerah kidul ke wis rame banget. Gini urung. Ya nek kasarpan mau di sini kasarpan. PN di kasarpan ya nek. Jadi tiga tempat iki. Sangretiku lho. Tapi isih persiapan. Ya alhamdulillah cuaca lagi mendukung banget. Pastikan rame gitu. Awanmu udah ning kene sampean? Hah? Awanmu ora ning kene? Ning ndi mapake? Nang ora ning blas aku. Jak ora paket, Pak. Aroh-roh wis arep mulai sampean. Heeh. Ya kan. Ya, paket jak ora ta. Masih seputar Ramadan, masih seputar kembang api. Permercunan, Lur. Iki arus lalu lintas padat. Kaya ngene iki. Goreng wis buka ready lho. Biasane ya ini wis ning omah iki. Oke, Mas. Oke. Okay. Ini tidak sesuai dengan ekspektasi. Ya. Utama mah dipublikkan di kebetulan kalau ada orang kalau tidak nol. Ah, ini iki. Tapi piye jeneng? Anu. Sudah mungkin mau tutup lagi pertama. Yes, alhamdulillah. Oke, monggo. Bila pelanggan keluar. Apa deh? Sing apa? Sing tahu dewe? Cekel dor. Kuih sitok. Sitok 40.000. Sing 18. 18.000. Terus ke 25. Ya, sing 25 sing. 18 isinya pinang toran. 5. Tapi yang gede. 08 wisan. Orang 075 lho, 08. Terus sing 10 kae. Sing 10 kae iki 35. Wis ngene 30 kae. Ya 30 kae 10 kali. Ya sing murah ya iki, Pangga. Peping 80 regane 15.000. 80. Iya. Tis. Heeh, tapi seneng anu nyumat. Pretek paling murah iki. Lek sing kae 40 ke 10.000. Lek iki 15.000, mumbule 80 kan separone jan separo brebet. Murah iki banget. Dhuwur no. Panjang sak meneh kok.
Ya. Berapa? Dua? 15.000. Monggo lho Pak Ji. Lek kuwi kan cara nyekel dhewe kan wani. Lek kuwi kan ora kuwatir ngenai tangan. Ambil loro ngono iki dadi 20 karo kuwi. Wanya kan 21. Kuwi 2 iki 1 20. Lek kuwi kan ecer aku kan per anu kan 6.000. Ngapunten. Dereng. Dereng lagi. Kuwi kan wayahe kan 6.000 2. Iki tak gen 6.000 5.000 2 sampean. Dadine 23 akhire. Heeh. Masuk sini. Ini. 22 ngono ya. 22. Aku rugi lagi. Asri pokoke. Ya. Ki engko tak bonus sing kok. Emang dibonus sing kok ini. Tarian. Makasih. Mangga. Lur. Pelanggan yang terhormat. Isi. Tar buka sih pengen rame. Mulai dibagi. Berarti lagi mau uang kasarpan kok iya ranyo tori blas. Berbahaya dia. Lagi mau ronggon lo cerene. Kayak ngarep kuramil. Ceri apa cerene mang? Apa api maco lo? Ceri. Sega kan zebra. Daihatsu. Error. Dua jalur. Kita air foto tenan lor. Rasa ditunda lagi foto ni. Bodoh ni tidak situ ditunda. Tak kira ditunda bulan depan ternyata ini rame berarti tidak situ ditunda. Monggo. Cuaca cerah, jalanan ramai.
Ayo kita lewat. Dibagi pisan, kita lewat. Arep bodo tenan to. Lagi podo rene kabeh iki. Hah? Podo rene kabeh. Moga-moga iki. Apa? Bagus. Terlalu rame. Dalam? Lah kidul kan ganti anu. Sega. Sega apa cari? Sega apa cari ya? Yo dudu. Cari CC. Cari Suzuki. Lah Sega Daihatsu, Zebra. Heeh. Berarti emang Sega toh? Berarti dudu cari. Nek itu lur ganti ngarep rame lho. Ngarep rame iki bagi takjil macet pisan lur pokoke. Macet.
Kesal dilewat yang dhuwur kae. Mau ke full macet. Loh. Monggo. Niku mboten bledos. Bola asap, Mas. Ndak bledos sih. Nggih, 18.000. Ramai sekali, Lur. Detik-detik akhir Ramadan. Jan rame tenan. Suwun, Mbak. Suwun, Mas. Monggo, monggo. Iki menjelang berbuka puasa. Ya ini sih kami jadi kidul bagi takjil. Guys, menjelang berbuka puasa. Kilor. Menjelang berbuka puasa lho. Bagi tak jile wis cukup, iki lampu wis tak uripi. Monggo. Nggih. Sing panjang napa sing pendek? 10.000 wonten 15.000. 10.000 mawon. Mundut pinten, Mbak? Isi 5. 2. Ngeten, Mbak. Kembali 30.000. Makasih. Jangan milih, Dek. Apa? Niku air mancur lilin. Air mancur lilin 2000-an. Semok niki bola ngeten. Sing bledos. Lek sini niki bola asap, mboten bledos. Niku semok 3. Sing niki semok 1. Niki semok 2. Semok korser niko. Ijo niki ijo biru. Happy flower nggih enten, mriko piyambak. Dalam sing niku 40.000, Mas. Lek sing 8 8 niku 25. Terus sing niki 18. Ya saya iki. Wah, niku. Monggo, Dek, jenengan milih, Dek. Niku seru lagi. Nggih, lumayan, Mas. Niku 7.000. Lek sing niki 25.000. 5.000. Nggih, niki sami. Kok milih saged. Niku semok rada gedhi. Kang sing pira iki? 6.000, Mas. Isi 12. Happy flower niku. Pira iki? 10.000, Mas. Niku pretek sandingi dor. Sing merah dor, sing biru pretek. Iki dhek apik. 2.000. Ya anteri. 2.000, Mas.
mau gue jenal milih deh. Dia lagi. Niki? Dia berlagi. Lasing banter niki mas. Niki 10.000 nih. Niku 8.000. Kacek 2.000 tapi banter niku. Niku gangsing, Dik. Munyer warna, Pak. Mboten. Munyer warna-warna sih munyer dhuwur niki, Mas. Berapa iki? 6.000. Isine 6. Banter iki. Lumayan, Mas. Mek lek sing ireng ki asape 3 warna, lek sing abang sak warna tok. Niki 11.000. Piro? Nyatan 15.000. Wis. Ini, Dek. Piro, Pak? 15.000, Mas. Rame banget, dulur. Makasih. Jan rame tenan. Sampai teko peteng. Wis peteng lho iki. Pecek rong rame koyo ngene. Terakhir Ramadan iki. Meh gede akhir. Monggo, Mas. 27 Ramadan. Jan mireh, Dek. Panjang niki niko jalan milih dek rame nareng ngene rame tenan mas kok sampe rame banget ya oh kecan bagi takjil yo ronggon kene mang kene mang ngarep ku ramil karo ngarep kecamatan aku sak poso sik iki metu iki ramene sik ping pira lho mas iki sing akhir-akhir ya lha nggih mari udah naik ngeten ini 10.000 ini 15.000 semoga ada happy flower wonten nih kok.